Assalamualaikum boleh Mas. Piye kabar sampean? Moga-moga dina iki kabar sampean apik, sehat. Tapi nek kurang sehat, moga-moga sampean nang waras terus enjo tangdang lunas. Iki spesial Ramadan bolo ya. Jadi selamat menjalankan ibadah puasa kanggo sampean sing menjalankannya. Piye posone isih lancar ta urung? Pokokan tak dongakno kabeh, moga-moga bola-bolane Mas sing omah posone lancar sampai engko buka puasa. Terus iki bolo dino iki ayo edisine resik-resik mergake ape bodo bolo ya. Dadi sik rungget-rungget koyo ngene iki, ayo diresiki bareng-bareng. Bolone Mas, edisi spesial Ramadan kali ini ayo resik-resik dhisik, ayo resik-resik. Pokoke kabeh sekabehane diresiki. Contoh kaya iki. Iki serungget kabeh kebun sing dhisik awak dhewe icir iko ya. Icir bareng-bareng dhisik kok lho. Lah iki ana pare lho ya. Pare wis kaya ngene parene bolonto ya. Sakjane ya wah tapi cilik mergo apa ora maksimal pertumbuhane. Mergo ora kerumat. Dadi ayo diresiki kabeh iki. Resik terus engko ayo tinggo masak kanggo dukanan. Kaya apa keseruane pokoknya ikuti terus sampai video kita habis. Tetep ning Mas Channel Kopios. Lagi bolon lho iki ya ana kocai iki sakjane. Lemu yo an. Tapi ra kerumat wis langsung ae ayo diresiki suket-sukete iki bolo ya ndo. Resiki suket-sukete. Nah, kaya ngene. Wis dadi ndo. Kaya ngene kocaine. Ya lemu ya kembang bereng iki ndo. Wis bar langsung ayo selanjutnya ya iki. Iki ya ana gedondong bolonto ya. Gedondong iki cilik-cilik tapi wae iki. Mbah jenisnya gedondong apa iki? Iki sebenarnya dimanfaatno godhonge tok iki lho. Mergo wae cilik-cilik, godhonge kena tinggo layak asem-asem toh nggo jangan asem. Nah, iki ya diresiki sik pokokan. Sik. Iki dhisik iki mbah apa iki ya? Nggo cer apa ngono lho iki dhisik iki. Iki wis suwe ora dienggo, ya ora dikiri, wis langsung ae diresiki. Terus sesuk-sesuk ayo nggo icir sayur-sayuran neh. Ini. Barbuti asu pete dikelompokno. Terus iki ya ana terong bolo, lho, terong wis dientili wae iki teronge. Teronge dientili. Kayak ngene lho. Terus iki ana kene. Wadah iki mang wisan ya. Teronge terong bunder lho kaya ngene. Iki ya ana neh gitu. Bunder. Yo gede sakjane. Nah iki ya gede ditambah bolonto ya. Terong bunder ungu. Iki kok ayo disambel tah diapakno ngono lho bolo ya ndo ya. Ana papat. Kayak ngene bolonto. Nah, luwung kan lumayan iki. Terus iki bolo, iki ana wit kemangi, sakjane iki icir kemangi. Nah, iki kemangine ya luwemu sakjane. Wis sampai kembang koyo ngene iki. Nek wis kembang koyo ngene iki, biasane wis pahit. Jadi iki gak kena tinggo lalap iki. Iki ayo digen garing ae kembange, terus sampean kembange ayo dicir wis garing lho ya. Digen wae. Dadi iki tinggo bibit ngono bolo ya. Kayak diresiki tok wae ngisor-ngisore iki. Wis resik iki sakjane. Cuma kebulet tok ae. Bulet karo tanduran-tanduran sing dhisik merambat kaya ana pare, ana timun, ana semangka dhisik kan ya ciri-ciri ngono iku. Nah. Iki isih lemu iki bolon ya. Iki ayo digawe bibit wae iki sampean. Nah, iki bolon. Kayak ngene iki. Sing suket-suket sing ra kanggo ngene iki ya. Langsung ae dipilih kayak ngene.
piring. Iki sakjane iki suket iki ya kaya tanaman obat kok. Meniran iki nek salah kula ya. Meniran nek kene iki melimpah, tapi piye neh ya. Soale iki dadi hama nek kene iki. Yo ya. Iki meniran, sejenis meniran tanaman obat iki. Tapi wis resiki wae. Soale pote iki ape ditanduri neh. Terus iki ana kembang telang iki lho ya. Kembang telang wis merambat iki. Wis tak diresiki ae. Terus iki ana bengok. Nah, kaya ngene iki bengok ya. Bengok dhisik iku ya ikir bengok. Modele kaya ngene iki bolon ya, kaya rawe. Nah, iki sing garing. Iki kena dijer neh iki bola ya lho. Sebenarnya iki nek lemu ya mbyang-mbyangan iki lho wis digawekno rambatan bareng iki. Tapi mergo gak kerumat, dadine ngene iki lho ya. Cilik-cilik. Bengok iku sejenis korong lho bola ya lho. Iki kena dimasak jangan asem ya kena, jangan lodah ya kena, digawe tempe iku sebenarnya iki ya kena iki lho. Nah, kayak ngene. Bengok. Langsung aja ayo diresiki iki bola ya lho. Nah guys, langsung aja kita resiki iki ya ana wit pari piring tok kene. Merambat tok kene. Wis diisehno kembange telang wae iki ya. Bengok-bengoke iki. Jabuti wae. Ayo ki resiki ben resik. Gak ketok ribet. Mumpung urung bodo. Nek bodo, nek ketok padang kan tambah genah di sawang tuh. Aku suket-suket dengan ini terus iya bolo. Sukete kok ngene kok bolon tuh. Ketele wis. Nek terus iki terus tempate iki munggah nek ora diciri dimanfaatno ya kena iki. Tempate iki dienggo santai-santai nek sore, terus dienggo santai-santai nek bengi, terus dienggo panggon kanggo buka ya kena ning kene iki bola ya. Kalau kayak ngene-ngene iki nasi wasiki ya. Wasiki.
Bolo pot-pote sing kosong-kosong niki tambahin ya. Tambahi kayak ngene. Pemain ditambahi terus sisihno. Iki pemain ngene toto ae. Nah, kayak ngene bolo. Pemain ini tendelane wit jambu ae. Ora usah ngeki cagak. Nah, ini wis jadi. Bolo nek wis langsung aja ditoto kayak ngene. Toton neh. Nah, terus iki ana tuan pare iki. Karek nambahi ae bolo. Nambahi lemah. Jadi muka-muka wah gede-gede iki parene iki. Oke, baru bola dulu kita. Yes. Lagi bola, wis bar kabeh, langsung aja ditoto ya. Sedeng akeh. Wes ana isi-isine sisa-sisane nek pojokan. Lagi pare mang. Lah bolo wis bar diresik kabeh lho. Kayak ngene. Iki sayur-sayur sing isih kena dileles. Ana apa iki jenenge iki? Terong. Terong iku ya isih ana kembange lho, lagi kembang iku. Terus iki ana gedondong, gedondonge ya wis suwah. Lagi semenane apik iki wis siap tinggung gayah semangsem iki bolo iki. Lah iki ana kocai mang jalan-jalan ngono guys, apa-apa iki nek sigen beberapa hari wis tuwane apik iki. Terus iki bola lho hasilnya awak dhewe resik-resik sore iki mang wis siap ditanami. Mbah iki ditanami apa sayur-sayuran pokoknya penting wis media taname guys ready lagi kayak ngene. Wis matur nuwun bolo wis ngikuti video iki mang mulai awal sampai akhir. Mulai panggok iki mang ngerungget sampai resik koyo ngene. Terus media taname iki mang ya wis sampai siap ditanami koyo ngene iki. Tetep aja lali like, comment, share, subscribe gen apa gen video Mese Channel lebih berkembangnya. Tetap sehat, tetap semangat dan selamat menjalankan ibadah puasa bagi sampean yang menjalankannya. Terus nantikan terus video-videonya Mese Channel. Mese Channel Gobios.
for the